Soto lamuran sapi. Nah, aku duwe daging lamuran sapi, lur. Iki tak godhog dhisik. Ya ngene iki lho, lur, sing diarani daging lamuran sapi. Tak godhog dhisik ngene iki mergo arep tak gawe soto. Nah, iki, lur, iki daginge tak jipuk dhisik. Sing ate tak irisi. Nah, iki tak irisi sik, lur, supaya ndak nloloti lek dimam. Tak irisi nganggo lading sik ya, lur, ya. Nah, kita irisi dhisik. Diirisi oleh Ibu Inem. Nah, ini, lur. Tak irisi ngene iki cilik-cilik wae. Lek mam ben ndak nemen-nemen nek loloten. Daging lamuran iki, lur, rasane yo enak ya. Uga ana lemake. Ning cara dimaem iki ndak mlengeri ngono lho, lur. Nah, tak isi cilik-cilik ngene iki mame ben penak. Iki mengko tak gawe soto bening, lur, dadi duduk soto sing nganggo santen, ya toh. Lah, bumbune aku mung cukup brambang karo bawang. Sik tak onceki ngene iki, tak onceki nganggo lading. Nah, iki brambang karo bawang. Tur maneh, lur, aja lali, lur, ya. Mari kita tambahi maneh bumbu-bumbu pelengkap sing iso ndadekake suwedep, lur, ya. Sik tak golekane sik nang nggone iki lemari kenekan iki, lemari bumbonku, lur, tak delikne. Aku lek ndelekke njelimet, lur, sampai semute gak iso goleki. Untuk bumbu sotonya, lur, ini sudah saya siapkan yang mau saya gerus. Ini ada cuma bawang putih ya, ini bawang putih ini, terus bawang merah, ada garam, ada daun jeruk 3 lembar, terus ini ada serai. Nah, ini mestinya ada kunir, lur, ya, karena kunirnya saya tidak pakai kunir yang digerus ya toh. Saya pakai kunir ini, lur. Nah, ini saya pakai kunir ini, kunyit bubuk desaku ya. Ini ada kunyit bubuk desaku. Terus tambah lagi pakai ini ketumbar bubuk desaku ya. Ini sudah siap. Terus nanti tak kasih merica ladaku ini ya. Terus juga nanti kasih royco. Nah, ini pakai royco. Nah, ini royco, royco daging atau royco sapi. Terus tambahkan lagi agar biar lebih sewedep nih, lur. Jangan lupa, lur, ini dia, tambahkan soto daging bambu. Wah, iki, lur, ya. Terus untuk bumbu-bumbu yang saya spill ini ya, yang saya sebutkan semuanya tadi sudah tersedia, lur, di link deskripsi channel video ini ya. Jadi panjenengan nek badhe ngersake mundut harga grosir, silakan ya, klik mawon, klik saja link yang ditautkan di deskripsi channel ini, lur, ya. Nah, ini, lur. Nah, sekarang bumbu mau saya gerus ya, mau saya gerus dulu bumbunya. Ini bumbu yang digerus saya gerus dulu, lur. Kalau bumbu sudah halus, jangan lupa, lur, kita jeglekan kompornya dan siapkan wajan ya, lur, ya. Nah, ini kompor kuantum satu tungku, lek sama ngersaki juga ada di link sudah saya siapkan ini, lur. Dan ini kompornya, kok kompornya, bumbunya mau saya gongso di wajan ya. Nah, wajan ini yo ono, lur, dek link, lur. Lah, ini kita gongso dulu, lur, ya, sampai betul-betul aromanya tercium harum. Wajan ini merek Jawa, lur, tapi rupane wis gosong ndak karo-karuan mergo wis suwi. Biyen tahu tak gosoki balik neh ireng ngene iki neh. Sebahno wis. Nek sampean ngersakake wajane, Lur, gak usah kuwatir, iki wis ana ndok nggone kene, nek nggone link kene ya, Lur, ya. Gari ndulek tok wae. Jadi sampean dulek jeglek gambare, cari link wajan ini ya. Harganya sangat terjangkau, juga dijamin ke orisinilnya. Ini kita masukkan lagi, Lur, bumbu soto bambunya. Kita gongso bareng-bareng sama bumbu yang kita ulek tadi. Nah, begini, Lur, ya. Waktu gongso, Lur, jangan lupa ya, Lur, yo. Ngene iki ditambahi maneh, Lur, nggunakake ladaku bubuk karena tadi nggak punya merica, digerus ya ngene wae. Terus lagi, Lur, ketumbar ya, ketumbar kita cemplungkan juga ya toh. Setelah ketumbar disusul lagi, Lur, yaitu pakai kunyit ya, kunyit bubuk. Setelah kunyit bubuk kita ublek-ublek begini, Lur, ya. Kita orak-arik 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 pakai sutil, jangan pakai driji. Jadi bumbunya kita orak-arik begini pakai sutil ya, Lur, ya. Kalau kita pakai driji saya melocot kabeh tangane. Ya gini, Lur, kita orak-arik begini. Ini sih, ini aromanya sudah menyobrok hidung, Lur, ya. Irung saya itu sudah bau harum iki, bau harum bumbu ini. Waduh, jan mantap temenan, rek, pokok enak-enak. Terus mari ngono, Lur, ojo lali, Lur, iwake diumbah dhisik, walaupun mari digodhog diirisi diumbah begini, Lur. Jadi biar betul-betul steril, steril alias sehat begitu, Lur, ya. Jadi kita cuci 1 2 3 kali, selesai. Tur mari ngono aja lali, Lur, cepake pancine, Lur. Lagi panci sing dienggo nggodhog soto ya toh. Iki pakai panci Jawa, Lur. Nanti sama nek sing kersake juga ada di link sini. Kita cemplungkan di sini, lho, plung, masuk wis. Dagingnya masuk, daging lamurane masuk, Lur. Loro wis ngene wae. Jangan pancine cilik, Lur, sebab iki mek gur trimo tinggi porsine pribadi begitu, Lur. Nah, ini kita godhog dulu ya toh. Kita godhog dulu di sini, Lur, ya. Nah, tidak di sana. Nah, ini kita ublek-ublek ngene iki, kita godhog sampai betul-betul mendidih begitu, Lur, yo. Terus mari ngono, Lur, ojo lali, Lur, kita cemplungkan lagi bumbu yang digongso. Nah, kita masukkan ke panci mungil ini. Yes, kita masukkan di sini ya toh, bumbunya sudah nyemplung kabeh, baru diublek-ublek nganggo sutil. Pakai irus juga boleh. Sing penting gak diopo-opo mbek tangan, rek. Sakno tangane ya toh, ben ndak mlentung. Terus aja lali, Lur, marine diiriskan seledri brambang pre ya, seledri sama godhong pre iki diirisi nganggo lada, Lur, ya. Aja dicuklek mbek tangan yo gak apa-apa. Nek dicuklek tapi yo nelor-nelor, rek. Wong duwe lading ya toh. Lek sampeyan peso pin golek peso sing landhep, Lur, ana yo ana nggon deskripsi kene, Lur. Wis tak tautke, wis to, blonjo-blonjo, dijamin hargane terjangkau. Engko mari ngono diterke bank kurir, Lur, COD, Lur, iki, Lur. Dadi sampeyan ndak usah marani nang nggone tukune kono, rek. Lah, iki sledrine wis siap. Baru saiki tak cemplungi royco, royco. Nah, royco no masuk nang nggone soto lamuran daging sapi ini, Lur. Nah, ini. Nah, ini royco sudah kita ublek-ublek pakai centong ya. Terus aja lali, Lur, seledri sama barang premennya tadi kita cemplungkan juga, dibiuk-biukkan begini, Lur, ya. Supaya suwedep enak ngono, Lur. Nah, mari ngono aja lali, Lur, diublek-ublek, rek. Diublek-ublek, diobok-obok begini sampai betul-betul harumnya keluar dan merata. Ya, lah ngene iki. Wis lek sini iki, rek, garing ngenteni gembluthuk gembulak kememprul kemerempul banyune. Lah, ngene iki tak tambah tomat sithik ben tambah sedep enak. Ya wis, Lur, untuk konten kali ini dalam konten video makan bikin soto lamuran sapi sampai di sini ya, Lur. Ojo lali, Lur, infone iki, Lur, dinyatake yaiku blonjo nang nggone Shopee karo Lazada sing wis ditautke nang nggone deskripsi channel iki ya, Lur, ya. Oke lur, sampai di sini dulu ya, lur. Bila mana cara saya menyampaikan kurang berkenan, mohon maaf yang sebesar-besarnya. Semoga saja video ini bermanfaat kagem panjenengan sedaya. Terima kasih.